yen to Sang Prabu Nagapracana kepengin banget ngayonake widodari Kayiwangan minangka dadi jatuh kramane Gustimu ingkang sinuwun Prabu Nagapracana tumuli kutusan kelawan aku supaya didhawuhi munggah ana ing Kayiwangan ingkang wigati nglamar kelawan widodari tumurun ing Sang Hyang Bathari Supraba marang negara Inggilingaya ya ing negara Inggiling Wesi bakal jinatu krama dening Gustimu ingkang sinuwun Prabu Nagapracana. Nuwun pangapunten. Mboten nama kula badhe nyentulani rembakipun sinuwun Prabu Nagapracana. Namung menapa sedaya ingkang sampun dipun dawuhaken menika sampun dipun penggalih ingkang rebet nuwun sewu lho Gusti Patih. Mboten kula kok mboten pitados kalian sinuwun Prabu Nagapracana menika mboten namung kula nuwun sewu. Sak digdaya digdayanipun titah ingkang gumelar wonten ing jagat menika mboten badhe nglangkungi dhateng panguwaosipun para Jawata. Sak sekti-sektinipun titah menika mboten badhe ngungkuli panguwaosipun para dewa. Kula nuwun sewu. Jagat menika sampun pinanta anut kodratipun piyambak-piyambak, anut kodratipun ingkang maha jagat utawi ingkang damel jagat menika.